อาจารย์โจทั้งแม่นAku jelas tuku chat guys. Tuku chat. Lebih tepatnya pilok. Ku tokone jenenge warna abadi. Penasaran opo sing arep tak chat? Tonton aku terus. Oke. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh mana ketemu aku neng channelku neng Cupris moto vlog Jawa vlog vlognya bang Jawa. Jadi dino iki aku arep gawe apa ya? Ngomongnya tutorial yo. Kok tadi ini gak kayak tutorial? Yo jianco. Yo lah pokoknya tonton terus. Aku ki ngarep nyapo. Pokoknya yo insya Allah bermanfaat. Gak bisa main capek sih dulu video gue ki. Pokok bermanfaat. Gak bisa sampein sih dulu video gue ki. Menurut guys, omongannya lerapkan bang jianco. Ya Allah guys, kabare sampean kabeh. Muga-muga tansah keparingan sehat. Muga-muga rezekine lancar. Sing jomblo gendang le pacar. Sing pacaran gendang putus. Ngenes lho rek. Nyawang kancane sing urung duwe pacar-pacaran iku. Oh, kasihan ya, mesakno sing jomblo iku, guys. Mesakno sing jomblo. Ndang putus, ndang putus. Ora guys, bertanda-bertanda lur tanda iki. Guyon cok, guyon. Aja ngono ati, atel. Arepnya ngome Masku, Mas Bombom. Iku Facebook-e Mas Bombom iku lho. Jajan, cok sampean. Iku Facebook-e Mas Bombom iku. Aku arep njaluk tulung takon ngechatno arek gawe vlog ya iku ngecotne iku ngecotne iku ngecotne iku ngecotne iku ngecotne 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 danto ilang tuh asem ampret. Aku arep ngecotne helmku sing lho guys sing full face duduk sing trail duduk sing car gloss tapi sing gawan apa ya gawan bayi cok. Helmku sing full face biasa sing MotoGP lah. Ngono ki lho pokok. Gancuk iki ora ro. Yo kakon ngecene kuwi. Terus aku njaluk tulung soalnya aku ndak iso. Njaluk tulung Masku iki aku tewe nyame Masku. Iki tulung kan metu to. Are ngalor dikit kan. Utara dikit lagi. Ora sampe nyebrang sepur kok. Nyebrang sepur. Ini sepur cok, delok sik ora. Enak sepur, enak ambulan, gini gitu perasaanmu. Eh, apa dulu pakai nih itu? Ini sepur. Sepur mana sepur? Kembali ke tema, kembali ke tema. Tapi aku harus ngecat nolemku, jadi yang ngomong Masku, yang Mas Tomtom. Nyawa apa aku ngarani ku Mas? Soalnya aku pas ngadu DM Mas. Simpel aja, jawaban yuk. Korak. Yang penting aku RDI wis kaya keluarga. Pokoke intine iki yo awal-awale yo mung kenal nang sosial media. Terus tak hobi dia yo seneng edit video, aku seneng edit video, dia seneng edit foto, aku seneng edit foto. Montore foto GL. Ya aku foto GL, aku yo gawe sepeda GL. Masih gawe sepeda GL. Stripe yo padha gawe RX King. Gak apa-apa. Nemoni yo, Cuk. Oi, tel, aku rasa perjanto, jancu. Itu negara super asli malahan ternyata ya Allah ya Allah
Oke, lungkas nih teko aku, guys. Teko me Mas. Si pom pom. Kan masih tayangan loh. Tayangan tuh. Nah, contoh aneh wangi. Aneh dia. Aneh wangi. Gak tau artis. Kiri, kiri tuh. Kanan tuh. Kanan tuh. Oh iya, ini mah ngapain semayanan kalau nanti dia ping lop. Cayo lagi nak rumahnya masku. Gue cahaya nyapo. Gue lah. Tepat parah nih payo wes. Sumpah deh sih. Omai mantan tuh tanggulnya masku kiri. Omai mantan tuh. Kayak kono. Gak ada atek nih kono itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngedit tau vlog lagi. Buruh Cina aja lagi. Tadi dino ini aku arepe ngecat nih helm. Jaluk tulung masuk. Mereka aku dira iso. Mau apa mana? Kita malah dipisu. Aku pakai sandalan jepit loh, re. Sandalan jepit iki, cuk. Gak kayak biasa nih. Yo gendenge yo semek ngono tok emang. Kok kediri ngono. Ya wes tak skip sik. Kelanjutane piye? Terus ning ngomane. Proses apa ya gitu maskingnya gawe isolasi ya sekarang kertas mean kertas sekolah dia ya apa gi jangan ditiru pokok kami nggak boleh dititipkan ada anak-anak ngumpul itu dua yang satu di sana proses masking tak orang macam rata kita ini memori tidak cukup ada. Oke guys, kondisi helmnya mari di masking yo. Rencana arta warna ireng doff. Soale warnane iki yo cip. Ya sini yo ireng doff, tapi cuma mari tak kating. Terus gawe bret kabeh, diceblokne tukang parkir. Tari pen maneh. Yo iki kondisi. Mari kita lanjut proses pewarnaan yo. Semoga hasilnya memuaskan, amin. Proses dielus-elus biar sange, guys. Biar sange dia. Wajahnya jangan sampai kelihatan. Dikocok dulu biar sange. Dia lagi coler. Hei, coler. Anak-anak ini. Mighty Might Adventure. Wah. Nyuting sangean. Rupamu sangean. Wes ngrokok. Wis mantap Pak Eko. Masuk Pak Eko warnane. Idi. Gue penutupe. Ngapi. Nyapi suara deh. Suara awi sih los. Nunggu kering guys sambil dirokokin ini. Nungguin kering nanti hasilnya kayak gimana, koyok piye. Is bakal roh lah sampean monggo. Oke. Okay.
Jadi guys, hasilnya ngecat yang dingin sangat memuaskan. Warna black dove kelihatan elegan banget, pokok kelihatan lebih kece. Oke lah, vlog tak tutup sampai-sampai ini wae. Yang sampai seneng ngarep video iki, aja lali di unjalane jempolnya yang dhuwur alias tombol like. Yang gak seneng di dislike ora apa-apa. Yang semisal sampai seneng ngarep channel iki monggo di subscribe. And vlog tak tutup sampai-sampai ini wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Terus.